ingkang ngagelah bergagah yaya prayit neng kewuh menika to warnane kadang nata satru ing nunggul pawenang ing Jodipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Wijasena ya Sang Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Dilaga ya Sang Ganda Astratmaja Sadra gagah pituksa gudhek wok simbar jojo turta kasunungan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung mila datalmu kalamun dados beteng tetanggulaning kewuh praja ing Amarta datan kantun pisowanipun ragil Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin bumira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satria kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane Angudanasih ing jawander mlebar sanggaring para neka sami gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang para siba ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah himanda ing mangsa labu baing megar pira jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangapya jati ngarang ing mangsa ketiga parandene tidem permanem tanana banek ing walang alisik ladan gegodhengan teleng ngubah samira datan lumampah dadak sakoleng mangke kawis tinggal rawi punata agung ing Dwarawati sumawana nata ing Mandura Prabu Baladewa priwis numandhap saking titian sigra minggah Datulaya sigra gapyuk rangkulan ingkang ngrayi Prabu Darma Kusuma satata lenggah madyaning tinanggil anyarengi swara bendhe manya mangungkung kajena bilih sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma arsa medhar pangandikan dadi kumarwa jiling pangandika sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Nuwun sembah nyereng ulun kapur barisang morbeng rap Nun sahanan ingkang ringkanang sing tasih
Sagopa kang sawegung miang sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengkot lareng puri Yaktiana Sirmandaya Mandaya Sekaring Keswa Jalatri kapitaning Sarya dening Wangkawa Hanjrah sumembur saking salira Risang Sekaring Nalendra lela Risang Sekaring Nalendra Sukmeng Nala Rum Setya Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madibya Dibya Sang Nata ngandika halo
Nyuwun Agung. Mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Sesemban kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat. Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yayi Prabu akarya bombong raos sing manah. Namung kosok wangsulipun keparang kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula non nggih Yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura. Jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Padhik Indra Jaladewaku. Yayi tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten Praja Ngamarta. Manggih Yuwana Basuki Niskala. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urma keting Werdaya. Saestu amawahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa. Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturke sembahku katura Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta Kresna kakangku aku Jodipati ngaturke sembah. Werkudara lho. Iya. Werkudara? Nggih. Yen peranganing para nayaka Punggawa kabeh ngaturke sembah kelawan pun Kakang tak tampa luwih-luwih Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega gawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja gelo rasamu yen to siadi ngaturke sembah kelawan Nata Ndrawati. Aku ora bisa nampa sembahing Werkudara. Merga nampa sembahing Dimas Werkudara ku abot. Nanging gandeng pun Kakang netepi minangka darmaning Kadang Werda. Tumraping Kadang Taruna, sembahmu ora tak tampa nanging pangestuku tampanana Werkudara. Ora sudi. Lire piye kowe ora gelem nampa sembahing Kresna? Ora gelem nampa sembahing Werkudara. Aku ya ora bakal nampa pangestuning Kresna kakangku. Sabab nadyan dikaya ngapa pangestune wong tuwa yen ora gelem nampa sembah sing taruna tangeh lamun pangestu mau bakal ndayani uripe Werkudara. Mula gandeng kowe ora gelem nampa sembah Werkudara, pangestumu ya ora tak tampa. Werkudara, yen nganti siadi ora gelem nampa sembahing wong tuwa uripmu bakal kuwalat. Kuwalat tak sandange dhewe. Aku ora bakal piye-piye. Semono uga wong tuwa sing ora gelem nampa sembahe bocah enom. Apa uripe ya ora bakal kedelak-delak. Wis to. Lagi aene kok gegering apa? Kresna kuwi mbaya ditampani. Nuwun sewu Koko Prabu, kula menika mawi dasar. Lho, dasarmu apa? Tiyang sak jagat menika sampun prisa sedaya. Bilih Werkudara menika namung nyembah kelawan Sang Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara. Mongko mboten namung jamak ing limrah titah. Nadyan dewa kemawon mboten wantun ingkang nampi sembahipun Werkudara. Lah kok menika kadingaren sanget?
Werkudara nyembah kelawan nata Ndarawati mangke gek sasamunipun kula nampi sembahipun Werkudara wonten menapa-menapa ingkang sinandhang dhateng ing raying Dwaraka. Mila tida-tida raos kula. Mengko ndak dadi geger sembahe Werkudara tampanana. Mekaten kok Prabu. Ya. Werkudara, nggih. Nadyan rada kepeksa sembahing Werkudara tak tampa. Pangestunipun Kakang gage tampanana. Wenehna kono apan-apan tak jumpuke. Kose to. Iki nang pangestu kok menake kono iki. Kresna nampa sembahku kanthi tida-tida penggali ora lahir batin. Mula pangestune tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kresna wonten paring adhawu. Wis to. Ora sandadak kakian gunung sing tanpa guna, tampanana kanthi lahir batin. Werkudara, nggih. Peranganing Pandhawa ingkang nabet ana penggalipun Kakang Kemung Dimas Werkudara. Mula pendak-pendak pun Kakang sowan ana Praja Ngamarta yen ora sawetara gegojegan kelawan Siadi. Rasanipun Kakang kaya kurang jangkep Dimas. Sembahing Siadi ndak tampa kanthi lega legawaning ati. Pangestunipun Kakang tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono dadi sing ngrungokke iki ya tentrem. Urung-urung kok wis geger. Wah. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Koko Prabu menika ya gawe perkara. Gawe perkara piye? Werkudara ngaturke sembah kok mboten dipun tampi panjen tak jarak. Lho, dipun jarak kados pundi? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kakrasana, Waningpinta, Wasijaladara. Kuwi kabeh jenengipun Kakang. Bule iki sirikaning pun Kakang, kok disebut sak nggon-nggon. Kuwi jenenge nungkak krama karo wong tuwa. Werkudara, nggih. Kowe ya jarak kok. Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja mbok sebut sak nggon-nggon. Iki ning ngareping para piyayi agung akeh. Lah kok bule kok sebut sak nggon-nggon? Apa kowe ora ngerti nek bule iki sirikaning Koko Prabu? Bule iki aja nganti disebutake mergo bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara meneng kowe malah bula-bule. Kuwalik kok. Heeh, bula-bule. Mirang-mirangke pun Kakang. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule. Gugato nang kayangan. Tegese kowe ora nampa karo uripmu. Wong urip nang alam padang kuwi didadekke apa wae karo sing gawe jagat kudune ikhlas ditampa. Yen kowe ora gelem nampa wujudmu bule, tegese kowe ora percaya marang panguwasaning Gusti sing karya jagat. Kanthi cara mengkono uripmu ora bakal tinampa selawase urip. Sesuk nek kowe bakal golek swarga kedungsang-dungsang mergo kowe ora percaya karo panguwasaning. Wis. Malah mejang karo wong tuwa. Ya, Werkudara aku ngakoni yen aku wujude bule. Ning mbok yo njaluk tulung aja tak sebut sanggon-nggon. Wah, gelem ya ngono, ora gelem ya ora ngaturke pangestu. Koko Prabu? Nggih. Wis to, dipun tampi kemawon. Ya, Werkudara tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Jeliteng kakangku karo bule kakangku dikepenakno nggonmu lungguh. Iya, Werkudara kaya wis ora kepenak. Ya, wong dosa. Wis ora kurang penak praptaning pun Kakang negara Ngamarta. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, Nakula Sedewa. Ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Nggih kula pun ningga jimat, kula pun ningga jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi saestu ndadosaken kagiat sotaning manah krana rawuh paduka kekalih ingkang datanpa pepuyam upami alih utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati menapa dening Mandura saestu kula ndang rakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yai, nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati. Namung
Tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mestinipun boten kapisusungaken dhateng Raka ing Ndwarawati sabab pangraos sing manah kula pendak-pendak kula sowan wonten ing negari Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda ingkang Raka wangsul dhateng negari Ndwarawati malah mangsa kala ingkang sampun katetepaken benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa tumunten tetinju dhateng negari Ndwarawati kaicana jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndwarawati karengku kados dene Ngamarta kalih kalih ngatunggal tiganipun Ngemor Mandura nadane ingkang Raka Mandura menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangrengkuh lahir batos kula kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa persasat Pandhawa menika kadang kula tunggil Yayah Rina Yayi mila sampun ngantos mawi tata upacara kaprajan ingkang sampun paduka ngendikaken menika kala wau menika tumrap kula malah nebihaken pasederekan ing mekaten gandeng Kang Raka sampun kepareng sowan samangke nampa badhe nyadong dawuh timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta wonten wigatos menapa dene paduka Yai Prabu amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Ndwarawati miwah ing Raka ing Pandura kepareng ambabaron ingkang sejati Yai Prabu Ngamarta handra ingkang puspita silring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweraras renaning driya Koko Prabu estunipun rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe kula caosi pekabaran ingkang ngandhadosaken bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Yai, pekabaran menapa? Ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pajar wulan ngajeng menika. Kadang kula panengahipun Arjuna badhe miwaha putra inggih menika mala kramakaken atmajanipun anak kula inggih menika pun Brantalaras putra ing Madukara pikantuk putri saking negari ing Awangga atmajanipun Koko Prabu Karna ingkang wewangi Dewi Karnawati. Koko Prabu menapa Koko Prabu sampun mangertos babagan perkawis menika? Yayi, estunipun kula sampun mangertos. Namung sedaya menika kula cundhukaken kaliyan kasunyatan. Mila sawanipun ing Raka ing Ndwarawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok malah babar pisan menapa inggih kepara saestu bilih kadang kula Yayi Arjuna badhe mala karamakaken atmajanipun inggih menika pun Brantalaras pikantuk Dewi Karnawati ing Awangga. Kasinggihan mekaten Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Koko Prabu, nggih. Nyata kepara saestu bilih Arjuna badhe gadhah damel mantu. Walah dalah. Ya ming gumunipun Kakang. Nganti seprene mongko jarene wis kabeh padha krungu. Kawula wis padha ngabarake yen to adimu lanang Janaka bakal duwe gawe mantu. Ya kuwi anake si Brantalaras entuk Karnawati anake Yayi Prabu Ngawangga. Kasinggihan mekaten. Ning lha kok ora kabar-kabar kelawan wong tuwa. Malah pun Kakang
nggone mireng pawarta mau saka ombyaking para kawula. Semono uga nalika pun kakananjake kelawan sira Yayi Kresna ana ing Darawati, si Hadi ya durung entuk kabar saka kadangmu Arjuna. Nun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu ugi sampun nampi tetonjok saking kasatyan Madukara? Koko Prabu, engga sepriki Arjuna dereng matur menapa-menapa dhateng Rayi Ngamarta. Mila tumunten kula ngrawakaken paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih ing pengajap supados sakmangke monggo perkawis menika sampun ngantos mbebangeri dhateng asmanipun para Pandhawa. Ing atasipun Janaka badhe gadhah damel mantu teka mboten tetarosan kelaran para sepuh. Menika kersanipun kadang kula panengah kados pundi? Werkudara. Piye? Apa Dimas Werkudara ya ora entuk tetonjok saka Madukara? Nganti tekan seprene aku malah durung entuk kabar apa-apa saka Janaka. Nggonku entuk kabar mergo mbyaing para kawula. Wah, mbok karepe jlamprong piye aku ora ngerti. Lho la iya. Terus Janaka ki karepe piye? Ing atase duwe gawe gedhen bakal mlokramakake anake lanang karo anake Karna. Lah kok dadi ora tetaren karo wong tuwa. Inggih. Perkawis menika mbok menawi wonten penggalipun kadang kula panengah. Kresna kakangku. Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Upama Janaka bepisanan karo Karna miturut Kresna kakangku piye? Lho, Yayi. Sing dikarepe si Adi kepiye? Hitungane miturut Kresna kakangku apa ora jeneng ala pocapane? Sing jeneng wong mala kramakake putra kuwi ora ana ala pocapane waton. Kabeh mau wis gathuk, wis jumbuh, wis dadi siji, tegese temanten sakarone wis padha-padha tresnane. Merga wong bangun bale wisma kuwi gegarane amung seneng. Yo, Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Bener, Werkudara. Seneng iki tegese piye? Seneng menika temanten kekalih sampun sami tresnanipun, ngibaratipun keplok mboten asta setunggal, menika mboten badhe mungel. Nanging keplok asta kalih. Mergi menapa Koko Prabu? Menawi tiyang mangun bali wisma menika kanthi sarana kepeksa menika mangke badhe wonten tetembungan ana manten sepasar bubar. Amargi mboten landhesan katresnan. Oh ngono. Inggih. Mila menlandes ingkang utami menika inggih namung katresnan menika kala wau menawi temanten kakung lan temanten putri sampun sami-sami tresnanipun badhe wonten pundi malih purukipun inggih kedadipun palakramakaken. Ngono. Inggih. Kuwi sing jeneng seneng. Kasinggihan Koko Prabu. Lah terus kenceng, sing kenceng nggo napa? Wong arep dadi manten ki sing kenceng nggo napa? Nuwun sewu, tembungipun mboten nggih napa. Nanging ingkang kenceng menika manahipun. Oh, atine. Inggih. Amargi tiyang badhe bangun bali wisma menika kedah kenceng tekadipun, bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Mula lajeng wonten tembung garwa. Menika ateges rong pribadi ingkang wis dadi sak badan, loro-lorone duwe ancasing gegayohan urip ingkang wis ditunggalake. Mila mboten saged dipun pisahaken. Menika garwa. Oh iya. Dadi sing kenceng tekate. Tekadipun kedah kenceng. Menawi wonten bobol boroting lelampahan inggih kedah dipun sandang. Kekalihipun antawisipun temanten kakung lan temanten putri menawi sampun resmi palakrama. Ya, piye apik. Kenceng tekate. Sak banjure kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan tiyang sepuhipun temanten putri sampun sami sarujuk. Koko Prabu. Tiyang nambut silaning akrami menika mboten kok manunggalaken temanten kakung lan temanten putri kemawon, nanging ugi manunggalaken Rama Ibu Mara Sepuh sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih. Menika tegesipun kepareng. Iya bener. Mergo nek nganti ora manunggalake wong tuwa, yen ana alas-alas sijining wong tuwa sing ora gathuk lan ora mathuk, mesti dadak dirembuk meneh. Mula yen wis kabeh kepareng, menyang endi parane kejaba mung dipalakramakake. Kasinggihan mekaten. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng iki tegese piye?
dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak menika dipun wilujengi Kakang Prabu mboten